Nuwun sewu tansah pinaringan sehat, wilujeng lan semangat ing saben dina niki. episode menika kita badhe rembugan bab sing wigati banget ing sekolah, yaiku bab 5 Senyum, sapa, salam, sopan lan santun. Sugeng kepanggih kula wis badani Fitri Raya saking Toas Nah, ayo sami-sami nyawisake pikiran awit obrolan lare menika sing pastine wonten pinulang kang digunani. Tepangaken kelas sesan nabila dan suara sane pola songo -e. Sing pasti semangat kanggo babagan budaya berarti. Awet terima es punika ora mung pokata. Nanging kunci kanggo gawe sekolah sing kukun, guyub lan nyenengaken. Nah, lan tepangaken -lantep, kula ora di daerah Jenabani saking kelas songo sing uga ngancani Ngerombak babagan budaya luhur sing wis dadi jati, jati, jati diri ini pelajar Jawa. Nah, sing pertama yaiku senyum. Rencana-rencana senyum iku pancen prasaja nanging sak diringi tembung metu senyum wis bisa nyentuh ati ning wong liya. Terus, nalika siswa mlebu sekolah kan iso guru Punggu ulang konco mesti pasaken seneng lan semangat. Kados tas ringin ini isuk sing adung sing marai sekolah jadi panggonan sing abeli ayung lan hawe sampe Nawi sahabat siswa sakit salam sekolah bakal jadi omah sing kebak karo harmoni orang mau ngajeni namun uko nyawici nah pepatah jawa ngerti wong sing ngajeni bakal pacet nah menawi kita ngajeni wong kita uko bakal diajeni bagian ketelu yuk ikut sopo sopo puniko wujud Iya napa orang budaya nanging duweni daya nyambung basa Nah, contoh Todd Mickey, nah ini kok ketemu kali penjaga sekolah utawa ketemu Bapak Ibu guru. Nah, cukup seken enjing Pak nadi nyopo ora mung nganggo lambe tapi uga nganggo sing tulus lan ekspresi sing rama bagian 4 sopan sopan muliko pun muli dadi dasar saka tata wong sing sopan ngerti kapan kudu matur lan kepiye carane ngajeni wong liya utamane kali wong sing with the world against Sopawaki TV. Kunci kanggo buka sing beradab wong sing sopan mesti disenengi kalih wong Nah bagian kang kancal yaiku Oyo naniko Konco butuh diturungan Kita nurungi ganti ati lego Oranya lah lagi Orang elu Nangin, tulus Meniko sejatinik santun Meniko sejatinik Santun Nah, ini papan sing rukun lan nyenengake harmonis pasti ini. Mboten nami sinau bab pelajaran nangi sinau bab urip. 5S nuntun kita dadi pribadi kang lembah manah lan ngurmati sesama. Nah, ayo padha kita ulikake budaya 5S sabdino. Awit saka kala cilik kita bias nganti dunia tadi luwih ayem lan rukun. Kuloh Sezak. Kuloh Radin. Kuloh Riz pamit undur diri. Nah, kuloh Sudoyo jenyun agung yang pangal punten di rumah tengpan jirna Sudoyo menawih tutun. Lampah, utawi penyampaian pria puloh ingkang kiram-kranani. Woten terputawih ngelarani mana. Sudoyo pun ikal tutu karsanipun. É só... ah.